Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya, alhamdulillah bos. Saya mau ngerayain motor bos. Motor Beat. Bos. Ya plak kode Indonesia boy. Mundur ya. Bos ngerayain motor. Iya kode ngene teman saya itu. Oke bos, ini ngerayain motor bos. Beat, kontakin ini juga kayak sitok tinggi aja nih. Tulis deh. Terus tadi ya bos jarang ngerayain motor. Alhamdulillah bos, bawa wis satu motor. Beat, alhamdulillah. Biar ngerayain sih bos. Ngerayain. Ryan bos. Ryan. Iya. Selolane kontak itu. Kita jarak dinggul dik. Ini kita wong omahan. Wong edok sing duwe. Yo pas. To yo ben. Kote wis seneng mbok aku wis seneng. Motor Beat bos. Iya alhamdulillah bos. Ketang-ketang kok wong bakul saka pecel iso tuku motor anyar. Bane si apik ya. Halus ya. Wis ban tuku ban ngarep ya, sing guri ki apik jane. Sing guriye ya. Sing ngarep lho tok licin bos, halus. Di duit ya tuku ban depan bos. Tapi cukupi lho. Enek kuwi aja lho enak. Ya aku wis seneng iso tuku wis wayem pikirane. Beat bos. Beat man. Ya ngrayani ndi ngerti. Wong apel berapa warung. Arep iki ceritane iki ya. Arep ngapeli wong bakul es sambil apa ngerayain tiga. Wis kota pura ku SD ku. Iya iki kok SD wis iki. Malah wong renek. Masa motor anyar. Telu. Santai saya jalan iki sampe standar, bos. Saya pernah. Akeh dia ning Topuro ndelok jane ya. Tapi yo rame ngono. Ya alhamdulillah, bos. Jadi dek iki acarane. Jane waduh. Topuro. Motor anyar tapi belum dapat jodoh bos. Belum dapat jodoh. Biru bos. Jane bos. Joke lho, iki orisinale ya. Ori bos. Pujeti lho. Oleh joke dipujeti ori. Ori bos. Kayak bilang ini kula to. Ini wong waduk Stik. Oke bos. Ketemu anak buah kula. Kula channel. Kula bos. Anak buah kula bos.
Ngono bos iki sik ada jalan waduk. Iki piye? Lanjut kok. Oke, toto. Nah, kita sudah datang lagi bos, sudah memancing ternyata. Bos udah memancing bos. Ngerayane ning waduk ae montore bos. Memang waduk sih. Bos. Memancing wong loro tok e. Seperti kita lemu. Gila. Ngelare to piye? Memancing. Kuwi to. Kuwi ya digawa apa piye ya? Selane ora ya? Iki standar waduke ora masak tanduri tok lho urung. Disel iki kono lho. Banyu lolos ning iki. Kok enek ora ya? Iya ada. Oleh, Bro. Pipi ini tahu padir memang gitu ada pemancingan laut yo dang laut dang adus maca ayu delok pasar malam. Bos mang bertandur bos. Lihat itu selatan ini bos biar duit saya bos. Ruyuk lah. Iya. Bos. Tuh kayak apa? Tuh. Ese soccer yuk. Lo renek wae lho. Sopo ya? Renek wae belas. Ye. Iya bos, baru mulai tandur bos. Lo wong loro ngetil ngene. Nek direk kena dik. Kan dikarano. Lah ana cewek lho, bos. Cewek mening-mening. Betul laut tuh bos wong. Laut bos. Ki nyapa dik ya iki? Terus gua ya. Kadikan lho lapo. Bos lah popol bos. Sano mancing bos. Budal awet jam 11 jam ini ngobol bos. Ngobol bos. Sopo iki. Dik, ya Muhammad ya. Ya. DM. Wis berteman pun. Kelajane wong senam, kelajane apik lho. Boleh mani. Ya, lepe. Saya wong senam apik. Terus malah mangan es krim. Ye, iki ditik. Lanjut. Ya, nanti emosi we, dadolan apa? Loh. Jane waduke duncal potas. 2 ton nih mati perai wae. Bos ki
Coba dijaringi bos, jaring orang kan kayak bos, jaring orang bos. Waduh, sepi dedet kayak bulan. Lah ngono lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.